Guys, may mami. Wong mantu kilo guys, wong mantu. Sini jero wong. Iki wae rombongan. Nggih. Kae guys. Ket wae depan nembe jenengan. Nggih nembe. Kita mlebu video. Kalau guys sing sing mantu jreng sing mantu bakal iki tak syuting kita guys. Yes. Selamat menempuh hidup baru ya. Baru dimulai babak awal iki. Yes, bakal iki ayah. Kakung akung. TikTok kuwi. Kakung. Iwang gemblung. Setai kata tekoni kok iso. Iya, rasanya dadi manten mau ke. Rada sumuk soalnya. Panas lho ngene. Mulak hobone to. Lah nek wis buka kayu anget nek. Memet. Jan buka halo. Ya Allah ayune res. Hah? Aku lagi mantuk, Mbak. Nggih. Jreng kae. Jreng. Siap rasa-rasan sik. Itu sampean kaya Lah ya salah kok iki kok ditawani gak gelem kok. Tangane opo mamae muni gak iso. Ya salah mbok undur jam. Mbok jokne ne wis gelem mundur dijokne ya wis kok ya penting enak ya Mas ya. Wis luar. Karek dalam mingkut. Di platene guys. Lho nek sego goreng oleh cep ora kaku. Nah, iya, ki mantene guys. Selamat ya Kak. Suaminya mana? Tidur. Jreng. Oke guys, sing mantu ke jreng pakai. Gak aku yo gak arep njupuk sego goreng dhewe awake masamu. Ki oleh di incep, Pak. Ya Allah. Ku ngene pladene sungkan aku njupuk dhewe. Ki sapa ning jero ki sik? Meneng wis aja omong, wis meneng. Aja omong, wis meneng. Jan, wis meneng. Gak isa. Jan lah minem ki jan. Siapa gak iso? Ki sapa iki? Kenalan. Oh, Yudam. Damiatun. Nyamprot. Sering pakai. Sering pakai. Koser. Yes. Dia mah. Gak payu terus piye aku. Gak apa-apa. Kalau aku kalah edok toh malah. Kayak dilan walang kerik kalau wis percaya ya. Telepone ngono dibawa. Apik kuwi ya dibawa warane. Padang. Masuk kok ya. Masuk itu masuk. Kaki. Nanti tunggu tak platene akan jupuk sego ke wani kene platene. Jiko dhewe biasane. Loh, ya ora wani. Lah kok nderene aku platene piye? Jajal. Ya, Mbak Damia. Kok bisa? Di platen siang malam. Ya, kaweti aku mbak iki. Jreng. Bengi kok. Hah? Gak apa-apa gitu ya. Apa sih serasi karo piye ya serasi. Ya wong. Kok warnane pesene marai. Aku ra nggowo. Sanggul kabeh. Nek ndak sanggul misalnya belum tak sanggul kok gak sanggul. Ini foto seneng jipot to.
Semangat, semangat, semangat. Yulin dipaelakannya hari ini. Oke guys, ini mulai pindah lokasi nih. Sing isu mau gak ngonten belas. Semrawut. Jumatan kok temu jam 11. Gak ngonten-ngontenan. Den, kono-kono wis. Guys, teko Tanjung Sari. Lokasi sudah dekat. Guys. Just lokasi 2. Kita bekerja. Sing di kalau tidak ini. Oke, sampai panasnya ramom. Gue mau guys, panas para guys. Ini panasnya hot. Oh iya, ini sedang ini apa ya? Nanti sini kait termuka kita. Oke guys. Turu orang. Pinaka jejering garwa Prames Warinata. Guys, tiba. Kagandeng dening Kanjeng Rama adalah Kanjeng Ibu Injil saking sas. Oke, sudah di lokasi bersama Kainun, cantiknya Sukewaras Peres. Ayo rasa-rasan loh. Kulino, saloro iki kok iya. Meneng sih, ada wong moga jadi saut rasa-rasa. Kalau kudu dipageri mbak anu kitra ya. Loh ya. Piye mbak? Si kata-katanya hari ini. Duh, kata-kata hari ini dari Mbak Astuni. Kata-katanya Astuni, dudu asu, kok klero asu. Tapi gak apa-apa mbak celuk Asuni, no gak apa-apa. Asuni. Gue ya Nel Atan. Apa henanan? Lah yo. Jarine nek arep nek arep rapi dhek kudu rapi sik, nek arep mantu dhek kudu rapi sik. Hati-hati loh, tinggal golek anu mantu tok lo ya. Kanggo selawase lo ya, Mbak. Dintoro cacang balung pucuk pinagan diri penipun Mas Rayu Arek ingkang ijin saking dan carungan nganti putih Mas para para manggala roko pager ayu pager bagus dadi adul-adul iku minus warna jejegatan manut iramane gamelan lokonanta nyabut dene para kadang-kadang sering kawitan joget irama lawas
kasut sing kakek paling janat apa sampe gratis sampe di gondiro derek seprat monggo kasut sing kakek paling janat ayo tuh kira Allah bisa tapi total dicorot jangkar kira kasatria pindah dari maju dari dia masuk dia kali bodoh ngomong bergor dari harjo yang itu semua bandaran sari maju kalau masuk usono colo satrio serta manungsa pindo pakai joran lesak yang akoro orang sana dengan rusak sing bos atau yang susah apa bekas belum yul penak ya duk ya lagon sing jak ya mas aku kok pumping nak sapa bang kebe kayak gendakmu blek mongso yo ben kita anda ar ini gue menjutnya nih kalau dari dulu saya tak lumayan torong pelayu kok yo aneh gak sayang apa yudi paringi to mas wes ta mas tak sayang yo seneni bojone lho mas apa ana bojone lah kuwi ora apa-apa mbak yo lanang padha karo aku bojone wae wis matur mas timbang minggu disayang kayak ana 20.000 lho ya toh ya bener oke lho ya kok mau jajalne apa piye wis wedi mas alhamdulillah mas ya tak acungi jempol salut buat keluarga dari mana ini tadi ini dari Tanjung Sari Sogo semuanya nah dan pokoknya sebelum doa tidak boleh meninggalkan kursi yang ditempati oh betul nah kok nak ditinggal mas biasanya kok bengi ngipi loh masa dan itu ya nek ngipine barang kok saya ora teko kan mas Eko lah aku timbang diambung cah nom-nom mending iki lho mas ya sing becek sing pundi mas kuwi petane kuwi becek timbang aku lah jane jembok wis toto muga-muga sik taman nek kok ngarep ketok iya yuk es kong kong Medan kong niku senajan mboten digigale kok kong mboten wong kula ngangeti kok enggak juga nggih non aku diceluk non lho mas non oh ya ta berarti aku masih muda ya mas dipanggil non ya mas ya sing bublek yo talengamu kuwi kok piye to kok oh kok non apa non kok napa kok non apa non kok sik wonge sik gragapan sik tak goyange ben melek mas goyang dadi piye kok ngrasane mbok demen kok enak sik
Kok jenengan garwane nderek? Mboten ki ambak nggih. Aman. Arek ngerti ini. Ngebuki Mas. Mas, jadi kok ngempuk ngono. Sayang para kok. Sayang. Ini sayang gitu kan. Aku ki awean Mas. Saja tapi ngaya kurang bisa. Kok ngadep kok jebene kok. Kong jenengan keluarga dari Mas Manten apa Mbak Manten? Mbak Manten. Berarti yang kagungi Mbak Manten. Saudara. Tetangga. Doa kagem Mbak. Tulisannya ini. Kagem Mbak Nova. Mbak Nova dan Mas Yogi. Mas Yogi. Doanya pripun, Kong? Alhamdulillah. Amin. Ya ngono kuwi lho ya Mas. Dongake putu alhamdulillah muga-muga dirakat barokah. Ora aja kaya kowe. Aja kaya Wawan, Mas. Ya apa? Sanjae karo Wawan kok. Tenan aku nek karo Wawan wis kudu wegah, Mas. Ngapa? Hah? Ngapa? Mas Wawan iki pilih-pilih, Mas. Mosok tenan. Pilih-pilih Pilihan Mas Wawan ki sing cilik lemu. cilik kok lemu. Cilik lemu, Dek. Kecil. Tenan. Nek dikae kaya aku gede dhuwur iki gak doyan, Mas. Nek jere kowe iki tidak pegatane. Ora doyan mergo ora geduk karo nggon. Sebelumnya saya ucapkan selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas, matur suwun lho nggih. Kalau gue jawabnya kan Ora, langsung itu klera-klera. ya Duh Mas loro manggo lur. Ini nduk. Neng tengah. Kelas 1 SMP. Oh iya. Lagi sing gendut-gendut namanya Amat sekali, senang sekali ya. Bapaknya ada di sini. Di Pak mulai. Di. Pakmu yuk kucing ini. le. Orang. Rasa kok jujur le. Kayaknya apa? Kok nek pakmu jujur. Saya satunya namanya siapa cantik? Eja, rumahnya sini. Ya, mas satunya? Gila, jenenge api-api ya Mas. Bocah saiki kok. Heeh. Beda karo zamanku biyen. Sing jenenge rada dilewer iki lho Mas. Sapa? Pomat kamet ki mau lho. Heeh, jadi lagu apa le? Dangdut iso. Nah. Hah? Iya. Alah lawani nyolot lo ki gua hati-hati lo ya nyolot lo. Nah. Ayo. Ayo le. Lah kudu iso. Ayo le. Heeh. Yo. Lah. Hop. Gak iso. Siji nih.
Ya le. Yo kudu bisa. Yo. Nah, ayo. Sabine salah nih. Ayo padha karo mak. 20.000 lho. Engko enek tambahan neh engko bonus. Iso juga mulai. Ya le. Ayo. Bocah kukur bingung. Yo, ya. Kaya iki mau kalau. Yo, joget. Ya. Yo, ya. Ayo. Ayo. Sabarmu. Nah. Ayo sabarmu, tengok bah. Yo. Ya. Oh. Ayo nih. Ayo sabar. Yo. Hei, kok bolak-balik kukur ae to. Ari dijoni cacing sing gelem. Ayo cacing nek masih gelem yo. Cah cilik-cilik sapa sing iso salto? Ayo sing iso joget riyakan yo. Riyokan sapa iso? Kuning? Ayo le. Kuning ayo. Yo, 20.000. Sing iso joget Sing cacing. iso sapa yo? Gak enek sing iso. Wis tinggal. Sik diterusne sing gemo iki sak obahmu le. Apik yo, Ndang. Iya le. Ndang ayo. Yo. Gak obah ra mulih kowe yo. Sabae. Yo. Ah. Bareng. Yo. Pinter. Nyapor. Lah kabeh yo iso lho ngene tok kok. Mas, sik, kowe nek ra iso rene sik mundur sik. Kowe rada apik lumayan. Heeh. Kurang salto nih tok. Ya. Lah. Nah, kaya ngene iki lho, tontonan. Nah, ayo kita kowe kaya iki mau. Yo. Kaya iki jogete. Iso jalan sik. Ayo. Nah, yo. Morong ikan. Warono. Yo, bareng. Ah, yo, wene gurine terone. Terone, yo. Bisa. Ayo. Ayo, nek kon baleni nek. Bareng. Bareng tani. Yo. Yo. Oh. Le. Ya, wis pak. Jaluk ora. Oh, wis menyerah. Berat. Saiki Ari. Kowe ngakon cacing cilik genten Ari joget. Heeh, sik. Yo. Karo mulih Mas yo. Yo.